Kandha tata kadiwisaya Indriya sasara maruta Awana bana markana samirana lan warayan Wanca pawisian gulingan limo Ojeng-ojeng pisahan padha cecek kanggo tiyang kula Mas Pati Raja Dewaku Sadra mandheg. Ngendel Mas apa jeneng takoni aku ya lenang ya kok sayang aku. Aja kletan-kletan wae pedhok bedangane. Buto bali sapa pracik lamun digawe kamu buto. Waduh kok kesosor bacane keparet. Takoni durung ben semar-semar pisan wae. Padheko njunjung jenenge buta dongko njunjung marang papan padune raksasa. Najan aku buta aku butuh buta alasan aku butuh sih kalong samir pangkat mantri orden nasaran ku Tija Kala Caca Andala. Hai aku Gus. Yo naranmu Tija Kala Caca Andala ya aku Tija Kala Caca Andala muri saka negara Jogipik. Kaseting Gusti Kusina Prabu Gembong tanpa sirah. Hai ngaku Gus, ayo ngaku. Satro sapa ing kayuangan Salendra Daonaranku Bambang Prabu Kusuma. Sumedhom yang tak takon aku ayo. Aja takon lakuning satria manut klenteking cipta tindaking suku deping netra bloko bali oleh batutur alih uruda paripaksa. Ora ngerti gawar kentheng ora ana awan jandur kuning lan buka ating jebobok. Ndak sambar ndak sando rambut betoning sikil ndak pagas suwiku yo kala pandana kumeneng sapa Kurawa kambahku wani nanyet aku kang tak wedi ngapamu kaji gede dhuwur kurang gedhe ku mula mega kurang duran cianci apa cah ing atuh kaji suke sapa mantra najan pinter munjara langit ora watak satira guru marang bathahing yaksa harta walika dasar yaksa kapolasa wah gedhe mucil dumut ndek ketika mana pandang kupat lapik wabung dulu tapang lino paling orang sang kemudo sering dulu kok balok
Angro
sing anabto kadya sunar sambadhok madhoko salawase dadurawan durung taun tumetes sing gethek satetes saking stempel ngerti ngedus tumekaning pati ayi ora mati jen tak beane raja satyaya sapa kang wanu mateni kanroanku Satro saka kayuangan Salindra Baunaranku Bambang Prabu Kusuma balik sira ngaku buta buteng betangan yaya budi murang topo yo sejagat ora genep papat aranku Dedya Kala Pragabo mburi saka negara Ujung Gribik aku keseting Gustiku Sinun Prabu Kembung tanpa sirah pasan iki kethok-kethok pringaja mbok pringing lempeng kang bengkong trajangen marma jemrin mangsa ndak oncatono aduh tuwa pedamo cedhak sambur pecaut sampe pundak nggo ngreok betul kuadamu Dewe
boten putra sanyang kumanguntang nitu Kakang Mas Gatotkaca Kanapa Yayi Sambang Pradakusuma wangunipun pusaka kula gading kula manjing sabeting kraton menika ya yen ngono apa iki bener kraton ya kuwi ujung bribek Yayi nggih menemani ketela mekaten kula badhe medal saking butulan wingking menika Kakang Mas supados sampun ngantos kadenangan kayan Narendra ujung bribek ya sing ati-ati enteni saka sajabaning praja Yayi maraina semoban yang aruna kati netraning anggarupa sabdaning kukiloren Rengkaning koro saketer Haning kidungan sing wini panto sing wini panto
nalika semana kekancangan tindake satriya saking kayuwangan Salindra Bawana inggih Bambang Prabakusuma ingkang praping saged mrepeki dhateng Sanghyang Bathari Sri nanging gento ingkang winus ing mangkidatan kadinging kemapan wonten salebetipun kedaton ing negari ujung Gribek katingal Sanghyang Bathari Sri pinalengkat dinadhep lan Dewi Nilawati kalamun Cilondra manten pinayang ayangkari Inggih punika warnani ring kemapan wonten sabeting kedaton negari ujung Gribek. Sinten ingkang pinalenggan inggih punika kusumaning ayu sang Retnyonya. Ewang Bathari Sri eling sipating widodari ayune. Basan kurang condra warna saking daeng sarira. Mustaka cedheng pinaisan rikma cemengemak nembang bakung palarapan ira cendani bimbun jalih manggal sepisan idep temu ing tawang netra mblalak bawang sebungkul grana ngrungi lathinya manggih karengan waja pethak lintip lir tirta kometes Jomong langlang gadung dodho wijang pamidangan antara Jumas Asta ngendiwa pinentrang Rajian Mucuk Ori gares lurus amret cencet nenggang moyo-moyo tungkake bunder kaya jinangka tempole kiyalang manak nalika semana gawe denadep kusumaning ayu Dewi Nilawati. Dewi Nilawati najan putra raksasa nanging panandene ayune prasasat kadya widodari. Sawetawis nggaira Sang Dewi Bathari Supraba. Teko kaya mangkono wijil kita ingkang dereng kawula sing lisan.
yaning talaga kadilan mantan pasunan pamaneko lintang toyo kusumoyono semawur Amalik namastuna masidam sikarati patas tuastu Mboto Dewi Nilawati rawat podo desa katamu Dewi Nilawati Mungkin panas sepatu kau sayang pada sirah jauh soalnya pun kemana pulau pun Dewi Nilawati namun pulau maturakan sembah banget di pulau mungkin kau jangan sepatu kau yang batari yo syukur sedikit curang tak tombo perangkat panari makku yo maturakan panah putih marah kau rawat penak nanggun menunggu Dewi Nilawati mungkin kasihkan kata sangkut kau tengah sekitar kau ngapian tolongan sobat kau yang batari mengkoto Nilawati songko Elingmu to inget munggun pucon doan negara tung dipikir besuto karo pirang warso. Saking inget aku iki kata kira asal kasan pun. Nek mati yo warso sampun kali tengah taun lamri pun Bakari, karo tengah taun suwe ngono iki. Tangga aku mau sakit banget kalang kabeh poti tang tanah Jawa nindak tinggal entar mapan ana kunjung kripik. Mau tanah Jawa ketino iki taman kata mati nak gedhe akeh loro kang padha ngompo marang kabeh para kawula metu padha kekurangan sandang sarta pangan. Kula Nilawati ora suwe jeneng ulun toyo tingkat kondur ning tanah Jawa yo Nilawati patut mati pangkolan kok kumpul dateng tancan kok dipaturi. Sebenarnya saya tahu apa terkait itu di pikiran pada so mungkin tidak sesakan saya datang sudah perlu ditain itu di lepat pun tadi lajeng taman kata dengan lajeng katus pun yo kabeh nang jenengan tuan nombang sing limbang silatan Nilawati sanane wong yen urung petalo kok kurang kuleng diri kok salat sak miripun yen wacana kudu manis mulai seming sasumo Narko semua penunggal di kanas kelan panas iklan Nilawati pasang ganten utering pitok cot dengan mesin pantol datak sakol kata nih bambang kok semangat sekali akan jalan semarin rotok terkoran mangungkongkan tuang rimang loren mohotan pokeran dan bantu sama kutiat tahun akan ketio katoran sang katoran cakat kono cakat kan bagus bagaimana nih besok ini gimana ngomong aja pun kan gua pun kambang gua semua kan pun kan jelma jumlah katan kan ibu Bakari sepupu Bakari itu apa tinggal aku toh kulon buat tempat kulon potong semua ya aku kan beda aku daerah kan ngomong aku yo kuwi ndoro apa semua ndoro kan ndoro apa semua kuwi dhewe kan ngawal sudah sing golek wong tuane yo kuwi wis ketemu ndoro apa semua kuwi anak Janoko patutan kalan Bakari sepupu nah ini ndoro Janoko bermaku lan ndoro apa semua nopo tapi kudu bisa kudu bisa boyongku dari Bakari sih yo kaya kowe bola dina iki yo Bakari sepupu delem wong ajen tapi diboyong yo kuwi mau aku ndoro apa semua kudu ning tanah Jawa iki gimana katene wong ora semua aku namung sendiri kok dhewe aku apa iki tapi kan tak matu kok Bakari kok boten purna kok atuh kok tilar Bakari ya bisa kusuk cepat semalam kelompok semua kulon timbangnya gawe lang Bakari terpasuki mau pio saya kabeh sekarang mbok yang kundur ning tanah Jawa iki mau akil ngoyo kutun manu kok kan tadi tahu tak coba kan Nilawati mau apa ngirim naik kok masakan ngaten mbok tenan kok namung sendiri kok dhewe Nilawati kok tidak jauh biar kowe dicatu kelompok kan kok semua tadi karwane ilmu apa mboten sah lho ora sampe cacah taring ngoten lho
Yen mengko wis dadi judul niki boten ngastaken kau. Iki mate boten ditangkut tak juru tujuh penyat. Nyate yang latu. Julungan cukul tetep badhe dari situ datang batu mantu mungkin telahan. Yo yo, wong ae tetep dadi karo aku angel. Pangan dak bongko ndiro perintah aja karo antara. Iki boten ngastaken ayo yen ana kepono jroning kanting kudu mengko mudak katenangan nyelotak sapa. Sopo prokan kakung kesro katite kalau patut sangganing rati perati baiklah kalau aku tak lain mau kata apa bocah itu itu ngakrak di kelasana berarti hati nilotan sok wong ipun sangat dikata muncul gripe kepetan turat moko jual kata muncul gripe kepetan turat moko kayak siji dropo apa mas picus ojo dropo sanes nanti kunci sanes mas picus ojo boleh dipuji calon karo pat kowe bakar baiklah Lokan bakung besarat panas maning dadi anak sapa iki mesti tanggung marang aku aranku Bambang Bobok sapa tali sira aku uri sapa negara Jogri aku tani kanjeng Prabu Gembon tanpa aranku agen nyelotak sapa napa lamun penyit dota negara aku padani Sri Mbora itu ora aku ngatak saya dengar yaring dan aku bali bali lah kepecah dagang tampar tangan Yo, panten kapono to rasane atur kepenak. Mari Gustiku Bambang Bobok Sumo. Mas tandingan kan toko sak dulur kumpan gedene wae kurangan. Sing ana lakon pedhot nek kok takon tuh.
Yo kumun sapa kula kan baku wah iki bangun anakku Nila Taksaka Triwikrama dadi ula sak kilo kumbang gedine wis pedhot mung kari separo iki piye aduh Kanjeng Rama yo iki nang sing wajib ora dijeni anak yo iki kok ora sing wajib dipeteni karo anak lho kok sik kowe kok manah kok Kanjeng Rama iki piye wis melu metu ana panggung kono war rapi kok anakmu dipenging lah aku wis paring gawe to ngen yen war rapi yo kena wae lha yo milih yo iki tulung sosok iku dijubune rasep sih utawa wedok ngono kok wareng gayo widodari iki cek bareng gayo lintang tak nguntalo ku koyo jedak ora rek wong siji mesti loro jodoh terus wae papat tangkat lima bunuh kabeh nungso alun apa ku melek entuk bojo wong ayu aku nang jalaran lho aja ngono yo ngen war rapi sapa aku nang ngene aja ngayunake widodari Batari Sri koyo ngen pundak kesikur ora cep ana wong mengkak wong lewat wong tuwet ora dijeneng rangsang kuping kakak waduh kados pundi sinuwun matu kok mentol mejahe kan putranipun piyambak sinuwun monggo sak galak-galak ing sadula menika mboten kula mbadhok kaliyan gogoripun piyambak disebut ajeng macan galane mboten kula mangan anake kok matu mentol mejahe putranipun piyambak kados pundi sinuwun yo Patih Mantra Laksa ngerti Nila Taksaka ku sak temene butuh anakku kang sejati ku anak pupon kuwi anak pepekan kuwi putrane yo kuwi yo kala yo kuwi lembu culung kuwi ratening para omo-omo sing rusak tetandhane para bapak kaum tani iki anake lembu culung menawa tak pateni aku saiki kabeh para kaum tani boten nandheng ora bisa munduh marang ulo pangetune Nila Taksaka wadya bali kota cereng gumalu iku jinada kuwi wadya bali lembu culung tak pateni ora dadi boleh ngoten nyemut kula Bukan soko kayo, no akan golek anakku atau Nilawati. Iki tro, iki putah soko tanah jelak tutup monggo kula dherekaken sini. Mending kalian akar panjang nomor kepunan iki wang pun aku lanang bobok semua wis bali iki wang anakku lanang bobok semua wis bali aku tak piye kok semua metu ning kamatu ning wale-wale nopo kula Prabu Kunto Dewa Prabu Ndorowati milah Kandoro Marjuna kula sampun kelampahan boyo nang Batari Sri ngono nggih ning iki sok mesti jemur waduh anakku lanang tenan kowe yo nggih lah saiki kono Dewan Batari Sri menika kula petakelon sating Katiko kula tuwa ngono ning Katiko ning iki lha iki kono pesawat nduk gandeng ora bocor kanggo bocek menika taun karo kula Kandoro ayo blape kowe bapak ya wis ana mesti bakal gandeng wis tenan kacang wong tuwa ninggal lodong iki kono sagere wong jeneng anake sing dikira sapa meneh panggil men dadi aku kacang mau putu-putu para Pandhawa Kresna Sumbung Silayur iki bebasan dicidhuk ora lokane masa kebake nggih boten ngestaken dawuh kula reksa kula mesangrah wonten ing wana Jatira keh mriki kula nenggo Lumbung Silayur ya syukur sing dijemur wis cono to ya
Bruno kakang Boko. Wah, baluk Bathari Sri nyotu kaku. Aduh. Iblis lanat manos maning jajelanat warung idara kaca kirang-kirang gumuyu guru mangsa gemlelo mustakamu kowe bisa ngasorake kakangmu Duryudana mbok dupaki baka wis sak gelem-geleme ayo tanya sing berarang minggat lan plothot nyalane aja takon